Raden Klono Jayapuspita gengkap prayitnane galih ngublek-ublek mindha tugu Sirokarta. Klono Jaya kagungan siung agenging siung sak derjeging alang-alang lan tepipun pitung panyukur mawa wisa mandi kepati-pati. Kratraja netra datan kedhep mindha singa arsa mangan tremendo. Para dene Raden Klangsita boten jerih boten ajrih. Awit kagungan aji pangampang-ampang. Sambatkan yoyo apa biabamu sak durung batin pamit karo adi-adimu lan eyangmu lan ibumu bapak kowe dhewe romo pamit mati dhewe iki aja sumbar nyatakno sumbar maju balang tiba batuk aduh bapa durut tobat kula menawan tobat durut jereng partoko gelap beli selanat lagune yap mangsa repana sing wani ora mbok Gusti ku ratu ora wani muga-muga Krawu Sinta menang muga-muga Krawu Sinta menang kondadi ratu neng bulu tiga Ratu ne genti aku tetep tek dadi patih nang kene. Dhe ratu senenge mbak kakak ratu. Matene ratu dunyane dikukut, bojone digawa kabeh. Ora seneng. Muga-muga Krawu Sinta menang.
tanpa selot Broto tanpa selot Mun pecah keramu sinto dereng Priun dereng Pati kula krana daya kawon kawon Sotomo dinten iki dinten pacak besi kula mboten wantun ngajengaken Lajeng apraya dipun kendhing mawon mangke Aswatama mun gentos neptu tak mboten pacak besi Aswatama niku pacak besine sebulan Boten ngendi pun tas-tas timba. Lajeng pripun? Samangke wasiatipun anak Prabu. Wasiat kula. Limpung tri prahara kula sambut kagem mejahih Kramu Sinta. Mangke pejahipun Kramu Sinta. Dening jimat kula limpung tri dusta. Mangke begawan Bagaswara midanget kapil niku sanggupan kula niku gampil niku gampil. Lho, Bapak Durna niku mawa akal pejahipun Kramu Sinta ampun sengaja dibejahi. Pejah awit gladen paprangan boten kuat. Niku nggih awit dipun rekodaya mekaten nyatanipun larenipun digdaya sekti. Ning ketaman wasatipun panjenengan tentu pejah. Monggo kula aturaken. Isya aku lahir batin nyuwun ndedonga supaya kowe menang yen kowe menang bisa ditampa anggonmu magang prajurit dadi prajurit margane gladen entuk kemenangan gaji gede kena kanggo ngopeni adi-adimu mekaten linggih ya. Nah. Sapa ngerti? Kedung jero kena dijajagi kebejaning manusa angel dingerteni kersanipun eyang kados pundi. Gladen atau sing balung wulu ding kulit kasekten katigdayan wis rampung. Sampun dados kula sampun dipun tampi ditampi nanging dadi prajurit cilikan prajurit alitan nah ana wektu ulup ana wektu saiki uga Gustimu Prabu Tegalalana paring dawuh karo aku Bapak Duna menawi Kramu Sinta mboten tedhas
gegaman kula Kramasinta mboten neming dados prajurit lumrah. Dipun junjung, dipun angkat dinten menika dados senopati agung wonten Praja Bulu Tiga. Lahir batin pun yang dongaaken bisa ketaman gamane wasiate Gusti Prabu Tegodelono. Yen mati mboten napa-napa. Ning wani wantun. Lho kumatok kwantun. Eyang kula Bagaswara asring paling seserpan dateng kula. Yen wani aja wedi-wedi, yen wedi aja wani-wani. Bener, bener. Aja kesusu wedi yen lagi diamang-amang. Kebalik, kebalik. Aja kesusu wedi jirih ajrih yen lagi diamang-amang. Iya, bener, bener, terus. Aja kesusu manut yen lagi diiming-iming. Iya, bener. Angger lagi diiming-iming, aja kesusu manut nuninggi. Bener yang ngerti gambarane. Wis kok manut karo aku. Pegatan bae mengko tekarah ngaku upamane. Mengko tekarah ngaku jalukanmu tek tuk kok tek wekene kabeh. Aja kesusu manut, bener ya bener, bener. Turun karuan kok pegatan mengko diarah. Oh nggih ya. Iya. Aja kesusu kowe wedi yen lagi diamang-amang. Ngendi kaku mau ki ngamang-amang jimate Gusti Moratu landhep itu panukur mandi ke pati-pati yen kowe ketaman mati ajak susu wedi isya dadi wani wantun mapan sing ati-ati. Ngantos-antos, bopo curang, enggih. Ya, nang kene. Mengko anger wasiate ora pasah dronane gari dibekuk-bekuk. Kramasinta ngerti jimate ratune ora pasah, mengko Kramasinta ngamuk dadi ratu nang kene. Muga-muga aku genti ratu Kramasinta dadi ratu Bulu Tiga. Aku medhi mlebu dadi patih ditampa awit aku buta all round. Aku ngendang teyeng dadi wiraswara teyeng nyuling teyeng. Iya. Patih digiokan toro bau kulundongaken estu lahir batin ndongaken panjenengan menang mengin panjenengan dados ratu mriki kula jeng daftar dados patih malih senajan kula tua ni lumayan kula buta tua ni turunan darah senajan pun tua tak segelem lololowan kula. Yeah.
Den pirang-pirang mesti salah siji ana sing seneng karo aku. Wis mantep. Sampun yang cuman dan atuh. Mbak terajang saka kaduan, ngati-ati. Kantoro babripun. Kuwi ndongakno aku. Hestu, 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 hestu. Kula mboten lengop mboten. Boten pasah nembe ajeng tememplek pun telong kramo sinto digdaya sok aduh wasiat kula mun ngateni ku pripun. Mungkin kramo sinto wantun kali kula. Kula kapri bedas saking paling gen kramo sinto dalem gandhe ratu teng ngene iki mungkin pripun kepripun mungkin. Niki gampil. Gampil kan putra para ku ampun bingung. Gampil gampil pripun. Lho nyata diwat kula kaya niki pripun gampil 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 gampil. Sabar. Yang sabar telu niku mungkin sakit subur. Carane pripun? Carane pripun lah. Mbuntu amun digentak-gentak. Lah kula ngaten iki kula bingung kula niki bingung ampun bingung. Kula tasih gadah akal. Karena mesti ento mboten kae ngangge okon iki kedang ngangge akal. Ngangge akal pripun? Jenenge ngaten mawon. Penyang kula turu ndamel serat. Duh. Serat kangge sinten? Kangge Janaka. Duh. Janaka pripun? Boten wurung Kang Putra namang wulan sampun nyuwun jodho Janaka. Janaka niku murid kula ingkang langkung ampuh.
Krawu Sinten iki ah mboten wonten sak pro 10 Janaka. Serat ungelipun kados pundi? Sing wasipun Raden Janaka dipun suwuni tulung. Laring kang mbeta serat menika laring dados klilip wonten negari Bulu Tiga. Nyun tulung Raden Janaka laring menika dipun pejahi. Menawi larek menika Krama Sinta pun pejah den pendingan, pendingan kula turi tindak dhateng kraton kula, kula pengantenaken kali anak kula namung ngunten tentu purun. Engang ngaturaken serat Krama Sinta piyambak, akal niki akal niki. Ungelipun serat mekaten kula wau, serat dipun letaken wonten bumbung rapet. Dipun paringaken dhateng Krama Sinta kabul dipun aturaken kali Janaka. Lho, mangke yen menih boten ngertos. Akalipun Krama Sinta kowe bakal diwisuda dadi senopati agung ning negara Mbulu Tiga. Aku arep ngulung-ulungi senopati-senopati saka wonten negara iki. Layang undang-undang supaya Janaka mbayu nekseni kowe wisuda dadi senopati agung. Oh nggih, kok tak damel ngawolo. Para pandhita kang wangsit Mindo kombang pangajap ping tawang